L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Nalikane ono ing pers konferensi ono ing tino kemis tanggal 11 Agustus Menteri Krishna Kumari Mathura nyausi prikso bab leger fungsionaris-fungsionaris loro sing bakal tumeko ono ing Suriname. General Hernando Garzon Rey songko Colombia lan General Laura Richardson songko US Southern Command sing bakal tumeko. Fungsionaris loro iki mertayo ono ing Suriname kanggo nyambut gawe peparengan sing luwe kenceng sing organisasi-organisasi defensi nduweni karo kabeh. Wakil-wakil songko macem-macem papan sing lumantar ake pawerto-pawerto wis podo dimenehi pangerten nalikane ono informasi sesi ono ing Kementerian Buitenlandse Zaken, Internasionale Bisnis lan Internasionale Samenwerking pap pembangunan paling anyar songko programa International Monetary Fonds IMF. Nalikane ono parepatan iki ono ing tino kemis tanggal 11 Agustus sing wis kepungkur Karl Eckhorst, penenasahat ono ing Executive Board songko IMF maringi presentasi. Ono ing tanggal 12 Agustus sing wis kepungkur ono ing membre buku kaserne 88 militer-militer wis ditingkat ake ono ing pangkat sing dhuwur. Menteri Defensi Krishna Kumari Mathura anggone matur tingkatan iku ora se nanging pangolahan administratif opo kang poto amduweni hak iku songko angger-angger lan manut angger-angger. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.